prosesnya damel tape niku mulai babut, gentosnya mulai pocek, terus mulai ngresiki ngoten niku tau digosek, terus mungkin direbus, waktu direbus niku diler, teng rantangan ngoten niku sing ngombo, lah waktu niku terus dibungkus teng godong, teng keranjang niku sampai adem. Nah, cara mulai awal niku paling jelas ngeten, Pak. Babut capah niku terus dipetok mantok terus diojeki. Diojeki niku terus digosek, batu digosek terus digodhok. Batu digodhok niku diingur larem adem to. Nanten berjam-jam mengke terus diragini. Mengke batu diragini langsung dibungkus sama teman. Matenge nyampe pisan. Matenge niku tergantung sapae, Pak. Nek sapae sae ngoten niku kalih dinten kalih dalu pun mateng. Lah nek sapae mboten saged medhok ngoten niku, mboten saged kali dinten dikit tiga dinten lebih satian. Kira-kira cukup kok gak kanggo kebutuhan per hari-hari dapat apa itu mah? Te alhamdulillah tergantung sapae, Pak. Sapae ngoten niku angsal murah nggih. Damel sak bener-benerne lare sapa larang ngoten iki nggih. Damel blonjo mawon mboten enten hasil. Mboten enten klumpuk ane turane ngoten mboten enten tok terus terang. Wis matur nuwun.